Saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe itu. Ini contoh ijtihad. Cawe itu niku cara jenengan kerja angsal boten. Saya jawab ini juga tidak urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat. Keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih cawe itu kerja. Ini kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti harus desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik. Tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nanti ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat iya. Iya, nggih kesebutan sesuai syariat. Lah saiki cawe wedok wis gedhe romake kere ra kepengin atau ora. Nggih mboten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae ku ditambal sampai urune wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat. Sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebutnya itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari ati itu. Nah, kowe ngalim tahqiq itu iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh. Nak rambek bojone, tapi nak ambek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum. Karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe wedok terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho boten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu ning fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling pantangan, tentu kita podo-podo cawe dok kerja sarana ning pabrik, ojo PRT, ojo pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak, jamnya jelas, ya jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Wah, jadi umpama pacaran dulu kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Nah pacaran kan salah mbak tuh, ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Loh contoh paling gampang, kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi, jare ning kota suci, akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihane kerja kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena yang paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo. Pacaran nak gerjek ning terminal cek di depan wong akeh kan yo ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten. Wis mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya
karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari nopo PRT pembantu rumah tangga sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Yang mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan ora picek toh, kita ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki teng TV bendina kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan mengalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja maksud kula ini. Karena salah dhewe kan salah dhewe. Ya karena itu tadi, mboten follow-up. Ya contoh teng bis deh. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh bisa numpak bis nak dalu-dalu kula Medina lu ngotong Yogya dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ana cawe wedok, lanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki waduh nak padha gelem ya selingkuh, nak ana padha gelem ya ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cak nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae ngono wis kathok ancuk gak seblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Yaitu betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti, ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau pola cawe wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti, lah anak iku Gus dadi kodek durung itu dadi tetep lumayan. Wong dengar wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bil. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakat pantes. Bakat pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakat pantes ra pantes. Jadi ini namung kula membuat satu wacana, membuat satu syariat. Bahwa harusnya ya, setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan humnasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa ila rabbi. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa ila rabbi. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilangno musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Dari zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa. Kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawil, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihati. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena gak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu betul. Sing terpelajar tetap sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, tai keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Iya betul.
Bahkan pendidikan wis di aura. Sawedok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor atau jebolan UGM pokoknya terpelajar. Uang pikirannya ya orang ngeres teman-teman. Tapi nak tampo SDM ayu pikirannya uang yo gampang. Lendak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual sentuh TV di berita itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten sentuh TV ini. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya penyakit sakit dewi terus dolanan seks dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepsi. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa yang terkait ini. Konco kulo kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kulo niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi. Ya jawaban kulo ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Pokoke sampean darurat kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres gara-garane ya buruh. Lan iki kangkang ben dadi pengalaman. Masuk ke lanang ora ana pelecehan seksual sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah itu alumni sarang. Alumni pondok salaf kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, apa tok ngoten sebuti mulane dadi santri cuma larat temen-temen, larat tau jeburoh mengatur. Lho ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah setrem, mergo tak kon golekno lho. Kalau ora ape takok, lha kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cak Putri kerja teng Jakarta. Nah niku tugase niku Cak Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini dadi baby sister. Tugase sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sik gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golek ana lonte. Wes kasus kanca kula niku jadi pelajaran. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihi ma'anit tum kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung beban umat. Sing pemikir ya mau nyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan beban umat. Alaihi ma'anit tum terus harisun alaikum sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum terus bil mukminina raufur. Coba kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kalau ngaji teng mriki, mulai pertama ngaji teng mriki mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nak diben-ben iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kotek tak ngaji ono lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Mau perkara ben ngombe kok kopi. Anggo ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji.
Ngono wis tak pikir, mulane kula kaji teng Yogya, teng mriki teng Putih-Putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omongi. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ora sing lagi teko kan disugoi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disugoi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bet, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe kok aja mlebu lakat khulu buyutan Nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan Nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari Nabi itu, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak pantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina napa? Li hadis. Nah bar mangan yo nang mulai. Wala musta'nisina hadis aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno ki kadang-kadang kula anggere bar ngaji kan disugoi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar pangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ora iso to. Mulane rata-rata kiai nu diparki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sira iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Amane kulon bae ki enom lanu gak mudah terjebak. Kulon pun belajar dari berbagai kasus tak kei itibar. Kulon bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali lho bae. Lha iku pentinge istihad. Rata-rata ora mungkin ngomong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai godene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing maca wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bendina kan kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene anggere ngelem kiai terus ngene kiai iku lho wah wong tamu dikek mangan enak-enak lah ketara kan jebule ngono to perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor gitu jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo anggere remeng terus ketok asli lenolane nak ngelem kiai apik terus ngono Pak Yai iku lho Pak tiap tamu dikek mangan tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun aliku. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nama niki Jawa sing mungseng. Mungseng maknane sesuatu dipikir secara napa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Kados kula ngaji ngeten iki. Iki kathah tentang kula. Gus, ngaji ni masyarakat nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu. Nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omonge mbadut tok dinti ora ono ilmiah blas. Ya ini kaya badut-badut niku. Nang akhire jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bang ngaji ngajak akhirat ngajak lucu. Lucu ada TV Sri Mulat tak selesai tuh. Kalau apa nyewa kia? Ya. Paham gitu. Jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wong iki kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang.